Monggo Mas. Monggo Pak Suki men seragen yo. Seragen bener. Iki bapak-bapak napa ibu-ibu? Monggo Pak Min. Wene saya kira nganggo sesuk, Dik. Iki bapak-bapak kelihatan lemah. Kalah sama ibu-ibu. Ayo Mbak ya elek saya suwe saya tambah yuswa. Dereng telas. Niki namung dugi jam gangsal tok lho, Bu.
Matur suwun ibu-ibu, semoga berkah nggih Pak No. Nggih, yang jelas semuanya ibu-ibu, Nggih. bapak-bapak, warga Pasar Musi semuanya diberi sehat. Amin. Dirgo yuswa, Amin. murah rezeki yang berkah barokah insyaallah atas izin Allah sedaya saged ibadah wonten Mekah. Allahumma. Amin ya Allah. Mbok yo saya suwe saya tak yuswa. Ojo citra citra bakal namai Jawa. Besan Purnama Kinanti sehat-sehat.